Pantandria. Sayakti Dewa Utama Pamong ingkang para suci aduh lain dokan Tatyo ayuning bawana Teledak, teledak Nanti kami migamiku Satu Kakang Badranaya mregegeg gudeg-gudeg dilatono ya ini semane karo syaratane dhewe kok senengane kok lali kula wonten timbalamu ingkang adhawuh Gus Kakang wigati nanggun kunandang sungkawa lapetak nggon ku mikir lagi lekase Kang Mas Broto Sirno ingkang wektu dina samengko tansah cecaketan kelawan Begawan Durna Kakang sumelange ngatiku kalamunta Kang Mas Broto Sirno bakal kena paekaning Kurawa Den kula pitados Begawan Durna menika nyata-nyata pandhita ingkang sae, pandhita ingkang jujur. Pancen sing elek niku kiwa tengene Durna niku pancen kebak racun, kebak wisa. Utamane patih sengkuni, niku sing marai Allah. Kula pitados. Upamane Begawan Durna niku rombongane niku mboten Kurawa. Kula pitados sae. Sing sok marahi birahi sing marahi nyelek-elek niku pancen Kurawa. Nanging kula aturi pitados, Den. Njawi saking kasetyanipun ingkang Raka Ndara Bratasena. Nadyan dipun paeka ingkang kados pundi kemawon. Mboten-mbotenipun menawi badhe tumama. Kakang Semar, iya. Dinten menika paduka ndara mboten perlu kuwatos, mboten perlu kuwatir sampun to, Den. Pasrah kemawon dhumateng purbaning Bathara. Kakang Semar, iya. Mula kangiku Kakang Ayub daya-daya kundur marang Praja Ngamarta. Tumuli matrono ngesani Kanjeng Koko Prabu, dalasan Kanjeng Ibu Kunti Tari Broto. Nggih, Den. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasang reyan
nani wadono remuremu kalingan ngangrangan sangya manah engkong sumungkem guling sang kakung ngrerepo alon wusira. Aduh nyayi eman neman Roma katen monggo den kula dherekaken ayo kulin ala garing pitutan bakung aja nganti kaduan karo tindake bendara puri. Kasrimpet penjalin cacing
wau to sangapake kumregut sansaya sengkut sayekti data nyipta pringgo boyo truwana tri apanyata satriya tapi ora yo laju tindai sang bagus Raden Permadi kadhirakaken sagung repat para punakawan catur manjing madyaning wana Krendhawahana nalika semana ana sardula ingkang hang gantung lampah katon biasa lewur latal sepi mambring sebawaning alas mongko padatan kidang menjangan kancil podo liwat kono kini kadinaren sepi temen jroning alas iki. Aha. Monggo aku wis pirang-pirang dina ora entuk memangsan. Bah. Etan kaya tejo manter nyodo lanang. Oh. Kandhane lisah jayeng katong. Apa ana satriya kang mlebu jroning alas iki? Ah, coba tak perpekane. Tengarane ngajurit Kong Maguru Kongso
tetekat yo butul. Ora litok jebulana satriya bagus. Kuwi ngopo to, Rek? Semelange, Tru. Ya kene. Macan si dulan iki kok meng aku wae. Macan iki nyawang kowe iki sajak kemripik ngono lho. Dapurmu kan tenan. Tru. Macan kok iso tata jalma. Ayo, ora ngerti to. Macan bisa rembugan, macan bisa tata jalma. Lah iya lah gek jaman kemajuan. Macan bisa tata jalma. Besok dilongkasane jalma tata macan. Jalma tata macan. Lah Gus. Kowe sapa kang dadi jenengmu ah? Kumawane mlebu alas kene. Saradulo kowe takon karo aku. Pamadyaning Pandhawa Raden Permadi. Kowe sapa Saradulo? Aku sing tunggu alas kene. Matengga Sura jenengku. Matengga Sura. Yo. Karep arep apa aku njaluk kancamu siji wae bakal tak mongso pilihan iki wong telu iki sing mbok pilih sing ndi temenan apa sing kuru nek sing kuru kuwi iwake rada alot apa sing dhuwur petruk iki iki dik sedengan iki kemrampuk apa aku. Aku mau kuno kawan terutak ngopo. Rawurung iwake ora enak. Haa, Deng. Ora enak na iwaku. Petro barang ya ora enak. Gareng barang wasa ya belas ora apik wis. Wonge kok ngono wae. Rawurung ya jerohane ya ora apik. Tempiling mawut we. Aja ganggu gawe kelawan puno kawanku. Aluwung Permadi wae mangsanen. Oh ladal. Pati mbok endengake opo abamu. Oh majwa mrene Gus tadah kala mangsa wae. Yeah.
Kawan liar-liar itu melayu kabeh. Kareng mau melayu sing bur jenenge Petruk mau melayu. Iki sing mburi dhewe mau kok malah turun jengking. Yo, engko nek urung-urung tak pangan aku kesiku yen ora tak gugah dhisik. Rumah saya mlebu kamare wong. Ora serobok-serobok. Ana lagi penting barang. Ngawur wae. Wayah. Turu desa gedhang ana kono ning kamar. Ngapa gugu wong turu? Kowe arep tak takoni. Takoni apa? Bangga apa nutut? Bangga panutut piye? Nek bangga piye nek nutut piye? Bangga kowe tak koyak kowe melayu tak godak. Nutut tak pangan. Melayu melayu tak oyak. Nek kecandak tak pangan. Yo trimo mandek wae nyoh wis mandek panganan. Ora burung aku melayu mbok oyak yo kecekel mbok pangan. Wae nyoh wis panganan pancen tak sediakake kanggo kowe. Kowe wis rilo tenan. Wis manut aku. Ora urun ora manut yo mbok prekosa kok. Yo panjenak pangan kowe. Ngendi sing mbok pangan? Yo sak sen ora ngarani sik. Sing tak senengi goncengel. Waduh kok ya kono. Aja kono liyane. Ora, sing tak senengi gulu. Waduh jan. Macan senengane nggon sing angel-angel. Nyo. Aja ngono kuwi ta. Wajah gedolanan. Ndang ngono lho. Kene iki salah. Mengkiri ke diulak-ulik. Wajah ngono ah. Lah kok ngewoke temen kowe. Nek kene iki keri ngono. Ana pangan sito kok rewel wae. Lah ngendi sing kira-kira ora keri? Nek kene ora kene. Nek kene ora kene. Kemang aku nek mburi. Wis ta beres. Yo. Mati dening aku. Ndak. Kakek. Oh minggat. Wong edan ora waras. Tuti ambune ra ilok-ilok.
Wah, ojo mlayu kowe permadi. Digodol macan dole kae piye Petro mah regong iki aja gaduli aku tak melani sing ado kaget dole kok sing yo raja mlayu telungane kuwi sing gagah sing sentosa oh alah truk mbok yo kowe eling to aja mbok tinggal mlayu le Kang kowe aja kok ngono yo Kang jare kae piye Kang. Ah bener-bener terak-teruk ini kaya Kang saiki. Kaget. Tole daramu kaya piye. Kaget truk, wika joko ngono kuwi ya. Mesak kendoro, mesak ake truk. Daro kaya kepiye. Kaget ngel. Tutu tono daramu. Iya, begitu. Tutu tono ini neng. Kurangane doro aku ngegegut aduk macan. Ngono piye. Orang ngono. Telongane kowe iki sing sentosa kuwi dikawulake karo daramu. Kowe iki daramu no beboyo kok malah arep mlayu. Tulungi to, Le. Wah, piye ya? Ya, wis. Mukti mati tak mbelari ndoro. Reng. Apa? Golekno kemadoh. Nggo apa? Awakku kayak ana kemadoh sik. Agak dipuyuk-puyuk kemadah, aku gatel. Mesti wani karo macan. Nek kemadah ora eneng rawe gelem ora. Rawe iku ora gatel, Kong. Wis to aja maido. Sing penting rasake sik. Kowe aja maido aku mau rawe sak dompol. Lho rawe gelem ora? Kong, rawe iku ora gatel. Wis to, kowe aja maido, sing penting dirasake sik. Wis anu. Oke. Wis. Ngono. Dirasake sik. Oh, Bagong iki wong gerang-gerang saya tuwek ngono dikongkon yo ora genah. Wong kon golek kemadok kok entuk rawe. Mau dikandani rawe iku ora gatel. Wong kok Bagong ya kebangetan le urip kok. Wong dikongkon gerake semono. Kon golek anu kemadoh kok entuk rawe kok. Kok dikandani rawe iki ora gatel. Cerewet kok sik-sikan ngono kok. Tenerane. Wis, menawa we mukti mati tak mbelani dorong. Alih mo.
Keterangan ini aku marah sih, aku sengit tuh ya. Ngapa? Ngapa? Ini orang pindah-pindah nguntak ngantuk kok buncaknya nyanggur macanan. Pokoknya ada perasaan ini gue lho. Pokoknya akhirnya gelut karo macan orang karu-karuan. Dia kok malah nguntak ngantuk nih ngebuk. Ayo cik. Udah pak bejo gue. Aku kok Dewi Kromo. Elah Dewi Kromo apa? Kok gue selamat reng? Macane tak peliroi melaju ya. Hele. Kok pelirok ya? Piye ta? Tengok pelirok piye? Tengok pelirok mau. Gluk. Wah! Hele. Jadi kok nirok ke? Barang kan gedro-gedro. Hele. Karek putih jantok. Wong ngeboke ora. Nolo gareng kula dera. Sing bisa nututi aku mau sapa? Ndri nggih kula. Kowe nolo gareng. Ndri nggih kula. Nolo gareng. Pangeting panarimaku dene kowe bisa nyambung nyawaku. Ndri nggih. Songko lega-legane atiku tak paringi ganjaran 10.000 tanpa nono. Aduh, matur sembah nuwun. Matur nuwun. Iya, nolo garing. Petru un. Dengaren Petru kok dadi kowe kalah karo nolo garing. Ing atase kowe gagah perkoso. Kok kalah karo wong ringkih, kalah karo wong cacat. Nggih, panjen Kang Gareng sak niki elok. Bareng jemuah kerep ngetan iki jan wah. Elok kan iki, tenan. Ah, mbak koyo ngeten iki. Wah, elok banget.
ampuh saat ini. Gareng ini, wah kadek jajannya linuwe saat ini. Aku kok le. Aku kok. Loh, mula kuwin, aku ya gumun lho. Wah, orangnya lho gareng saya kok ampuh. Jan, kekendelamu lho aku gumun. Aku kok le. Loh, layo. Aku ya nyanyanya. Nyanyanya lho. Nyak detail lah. Karo dene rupamu kok nututin mata. Gorene. Karo mangsamu, kene le tanya ora karo-karuan jare. Apa, Deng? Dasku. Yo kene. Tutuk ipota Petro. Lah yo kene ta. Asih tutuk mau Petro di aku. Salahe. Petro dijarak. Semingkir opo-opo puno kawat tiba nari jemparing saradulo iki. Suarane punan jemparing kangus mawah marang saradulo mung narkos morono kailoan italing saradulo padar jatiri wujud sangiman Bathara Kama Jaya. Kau ngerti aku? Kowe roh batang macan, Mas. Apa Bagong? Kowe roh batang macan. Macane mau dipateni Ndoro mati mak kringkel. Kowe roh. Ora Bagong. Ngalih nek ndaro. Semikir. Bagong. Kowe matur karo bendoro kita. Si Permadi Kalamonto ulun rawuh. Ulun. Iya. Matura kelawan bendoro kita yen to ulun rawuh. Ya. Ulun. Iya, Bagong. Ya. Dadah. Dadah bagus. Apa Bagong? Dipadosi ulun. Sopo ulun kenggene kita orang ora jane Bagong iki kuwi ngopo ta kok kok diomongi kok ya aku mau dikongkon pokoke eneng ulun kon goleki kita ngono kalau cahe ning kono goblok ndai mrono meneh. Buatan ngadel, nek eneng ulun.
Uluni apa tajane? Matura kelawan bendaramu permati yen to pukulun rawuh. Sampeyan dewa. Iya. Dewa pundi? Ulun sanggiwang Bathara Kumajaya. Allah, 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 Allah. Oh, pukulun. Ngopo kowe iki? Aduh, patut-patute ngono lho. Tunjung Bangtraten tok dendulung tok. Gage matura karo ndaramu. Walah, alah, ora nyono rak Kramajaya rawuh. Dan apa? Pekulon Kramajaya. Pak Dejaya kok kembang ya? Oh, wis. Pak Dejaya kok kembang ngendi? Petro coba tilik ana kae sapa? Wah, pukulan Bathara Kumajaya. Iya, Petro. Alah, lah nyun pangapunten no Bagong bocah. Ora ngerti. Iya, matura bendaramu. Permadi timbali kelawan pukulun. Nggih, Den. Menika pukulan Bathara Jawa anu pinten? Kumajaya. Kumajaya, alah, lah. Bagong marai kleru Kumajaya. Pakulun rawuh nggih, Den. Oh. Sanggiwangku Mojoyo ngaturaken pangabekti kula pekulun. Iya iya. Kadangipun Kakang Yayi Permadi banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti. Pangestulun bae tampanono Yayi. Gurawalan ing pamundi kula paring pangestu paduka pekulun. Rama, Rama pekulun ismaya ngaturaken pangabekti kula Rama. Iya iya, Ngger. Anakku bocah bagus Kumajaya. Pengesture bapak wae tampanono, Ger. Kapundi paring pengestu paduka Rama? Piye kabare bojomu? Ratih piye? Inggih, pangestu paduka Rama mboten wonten alangan setunggal menapa. Syukur syukur syukur, Ger. Anakku sing bagus dhewe ming kowe, Kumajaya. Tak pikir-pikir anake Semar sing ra kalam kok seneng isor ya, Tru. Coba anake Kyai Semar iki sing dadi dewa sing kedelajatan iki ya apik-apik. Keterangane sing pulung kere iki mung awake dhewe iki. Biyen piye ya, Tru? Hambo. Wah, ngaturaken bekti kula pekulun. Iya ya nola garing banget panarima ulun. Bekti kula katur pekulun. Iya iya Petro, dak tompo. Kang Mas pekulun bekti kula katur Kang Mas. Elah, Kang Mas kepiye? Jare anake Kyai Semar. Iya yo ora Kang Mas kok ya. Piye Tru? Ya pekulun. Ngaturaken pangabekti kula pekulun. Iya iya Bagong, tak tompo. Panjenengan nggih kenal kali temboro. Ya wis wanuh wong pancen kuwi kadang
Nggih sih kesang nggih. Isih bagus. Kok mboten nate medal? Kae Dewa Merdika. Gawehane mung tunggu gamelan loka nonto. Oh, dados peniti. Iya yen cara ngerca padha. Walah pantes. Gaben kula ketemu temboro. Anu nggawa siter. Rusak pedhot kabeh. Kula takoni kaya ndiro? Dadake ngoten kok. Nggih kalih beto ajaran sinden. Bocah iki. Rupamu kaya ngono nganggo. Wah, nek jenenge Kyai Semar iki ya nyolong petek ya, Tru. Nyolong petek piye? Wah, aku tahu ngerti lho. Kyai Semar iki nek ning kayangan Kajen Keringan. Panggre dewa-dewa do nyembah, do munduk-munduk. Oh iya, ah piye to? Anggrek Kyai Semar teko kayangan ngono. Wah, dewa cilik-cilik. Waduh. Pukulan monggo pukulan lenggah nang sekeca monggo pukulan Bathara Ismaya monggo lenggah-lenggah. Wah, leng lungguh kejan. Kok kene sor talang. Ha iya. Ku nek sing pernah nom, ana sing pernah tuwa. Nek pernah tuwa, lho Ismaya, kene is, lungguh kene is. Maksane as is. Bagong sura. Eh, kowe kuwi ora meneng tak kampleng iki kabeh kowe. Bapak ini kok digarapi ya rata. Jumadung dawuh pukulun punapa darunanipun dene paduka pukulun angin jwantah wujud saradula permadi andadekno kawruhanira nyanyi sejatine jeneng ulun nedya paring dawuh kelawan jeneng sira nyanyi ayu banget-banget mundur mikirake kelawan kasing kang raka si Bratasena ingkang tansah kecaketan kelawan Begawan Durna. Yayi, murih rampung ing lelakon iki. Pasrah no baik kelawan ingkang roko, Dwarawati, Bathara Kresna. Para Pandhawa ku murih bakalan tuk katentreman. Mekaten Pukulun. Iya, Yayi Permadi mengkono. Kawulun meninggi Pukulun menawi tetelo mekaten kula estaken dawuh paduka daya-daya kula wangsul dhumateng praja Ngamarta. Yayi, iya. Sun pepuji supaya para Pandhawa tansah manggya suka basuki. Pukulun, Pukulun Ismaya kula nyuwun pamit sarta nyuwun pangestu wangsul dhumateng kayuwangan Cakra Kembang. Iya, iya. Ger Kumajaya. Jangkungen momong aku ya, Ngir. Inggih Rama. Wah, Pukulun badhe kondur. Iya nala garing. Nyuwun pangestu nggih Pukulun. Iya nala garing. Semanten ugi kula Pukulun. Iya Petru. Mboten pinarak riyen. Pukulun. Nyanti bakon. Nggih kula sakniki kula bangun. Nembe kula bangun dhek jam mampir. Ndak kodanan. Pandamu kaya ngono kanggo. Permadi. Sak pungkurku karya suka Basuki kang kinemu Yayi. Oh,
Kino Smubang Yuang Aruno Katine Traneng Okorapo Sabtaneng Kukilo Rengkani koro kaketer on kini tungani Papetoking ngayam puno ring pagagan lintang panjerino wis kekejere ngawang-awang tumlawung manglung ing kekayon kaya-kaya sungsasmita lamun wis meh manci gagat bangun njang lawa kalong saliran but kancang gelis luru pandelikan jerih kawananing semuni rembulan wis gumrewang sak ninggiling gunung maruta midit ngesisi sagung dumati ayah nggugah sesining bawana mega bangasulak jeneng rantak-rantak ing brang wetan kapratisna ing ratri gumantin ing rina sang jembang surya arsa wijila madangi jagat raya jah ning yaning talaga kati langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang kliwa kusuma yana sunawur sinigek menawa kang lagi kaseng Semarang endaing swasana. Ora kaya kang ana jroning praja Ngamarta. Katunun saking mandra panjayah gandrung manising swasana. Oh,
nyat endaing swasana sasadara nedeng dadari tetrimbanging gunung kebyar-kebyar babar cahya yayah esming kenyor maja putri pernaing himo hanaweng ing ujungan tala anawung praba ngewung kinawengan tejo angkawa weh prabawa hangasepi sirep kang himando seto kadya tinata tut ing wuntat tatkala maruta mondo mintir mahawan gekono kumolong golong ginulung gelar-gelar mengko petak hamayungi